Cak. Asih nambahin orang tua sunan. Aku bojomu. Kamu anggap aku gombal. Gombal iki. Terang dulu gak belanja aku. Kurang apa aku? Sing dulu iki sapa? Lho. Pernah tak bojoku gak rumangsa tak pernah dadi bojoku. Ya pangger mongso Sidi. Lah ya nek rumangsa ku blonjoan. Aku bener tekan blonjo kowe maksudnya lali yo apa sih? Kapan? Aku mbok perhatikan mbok gawa kok ngene wong tuaku. Aku mbok tukok nopo? Iki Mas iki sing tukok wong tuaku dhewe. Apa? Kowe pengen apa? Oh, iki iwak bare wis kok iso apa iki? Iwak iki aku sing golek utangan iki golek utangan. Utangan. Iki golek utangan Mas duwe kok nggone mbahmu kono. Iki arek kajahatan iki rasakno, kajahatan iki ragat. Bondo ta Cak, bondo kan iku dadi bojoku gak tau ragat. Iki lho iki duwe iki. Iku malah pusing kepala. Iki duwe iki. Mesti kok ngono, Dek. Aku susu mantel. Ya nyak, iki bondomu ya iki, gawanen. Nyak, iki bondomu plastik iki. Gak aku tak nggo iki wis. Gak, wis iki sembarang kira iku kono, ninggal to kono. Ojo ngono tadi. Kono, wis gak sudi aku Oh mbek kowe. niku. Iki topimu gowo, kono. Terus mini. Gak lesan. Oh niku suwe-suwe kok tambah. Wis nggak. Pusing aku. Wis gak nggo apa-apa wis. Loh, iki gombalmu gawonen. Iki nyak bondomu iki. Nyak. Wes gak to, golek maneh aku, jek akeh tunggale.